tutuk modar kowe. Ha den yakin kula ora ngapusi. Sik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing ngendi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Heeh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang Parasata Kurawa iki merganing patimu. Dadi wisan ayo minggir ayo minggir.